cendak-cendak mah. Sarapan. Sarapan mah. Kok endi ndang, endi ndang. Iki. Lah wis sak kene. Lah jal kowe. Lah jal. Yo. Yo. Iya pengesok tas yuk. Eh anyep yuk. Eh urung ana bundane iku. Eh terus aku gawe ngono. Bener. Aku ku ora tau ngku sak jenenge wong seneng legi anyep bak ra anu. Iki kalau ana toples nang nganu. Nah, di kok memburi rene lu. Ora ana wong. Eh, tak kok.